kuwi mau piye ler joget? Piye? Sing tumplak-tumplak bleng-bleng ngono mau. Piye, Jal? Ayo sakarmu kowe kok sing nyanyi kowe kok sing joget aku. Ya kan aku pembelaan mbok dibelani ngono lho. Lho, apa aku kok? Lah. Lah apa? Kita kanca kan? Hah? Kanca apa? Lah apa? Enggak mau aku. Enggak mau. Bisa pokoknya. Terus aku sebagai apa dong? Aku iki karo aku meng partner kerja. Lah ya nek partner kerja nek ya aku dibelani aku dibully lho. Hah? Dibully. Nek ngene ya. Nek perkara kowe nembang terus diiringi kanca-kanca, kuwi manut kanca-kanca. Mulane ora sok aleman. Kendange wis ntuntung-tuntang kowe meng Loh, lumayan aku gelem apa lho. tarian ular keket ngene iki.